Ayo mas, pangapunten para niaga, gamjam, pari, Wah, ada tamu. Mau paspor.
Berlanjut. Berlanjut. Terus Pancen Manohara ki komplit tuh. komplete Ya ana waranggana. Waranggana, Ana penari. penari, Ana penyanyi. penyanyi. Nah, iki bose urung pirsa ki ora marem. Oh ngaten. Heeh, mulane suwun artis saking para kadang Oh matahari. artis. Heeh. Masuk kontrolan jenengan tambahi nggih vokal. Niki para kadang penari lenggah riyin. Wabeh. Oh, alah. Wabeh. Mulai gundul mamblek iki. Penak men. Iki disuwun Manohara. Anu Tip, iki karepe golongane Tumini karo Wandi iki kon apa iki? Tunggale. Ya tunggale to iki. Oh, alah. Lanang Wandi. Oh iya, Wandi. Wandi becak. Bareng. Jadi pitu. All artis. Bukit berbunga, Mas. Bukit berbunga all artis. Oh, suasana indah all artis di situ. Rupi ya. Bar ki bar. Barune loro. Oh. Ari apa ar? Bukit berbunga untuk all artis. Nah. Kawitan. Lagi kok bonggo iki ning ndi karo iki? Jare wis bar. Guru. Jadi gugu apa to? Kowe nganggo mic lho, buat. Ora kok ngambil wis baterai lagi goro kok. Pripun Mas? Iya. Wis pundi? Kok aus men bodok tak rungokne suarane ngene kok. Lho lagi ngopo ki? Karo sayangku to. Oh, karo sayang. Marupku. Oh, matune. Alah, engkak. Heeh. Ana wae ndok kampanane. Soale demben yo ngene iki Mas, engkak kangkung ndoke ngendok ki pecah. Jeblok, mulane tak kampanane. Heeh. Ana aja kondur sik ya, cantik-cantik. Boten asal. Ora lengko timbangane dipecat karo kaum Manohara bosok. Manohara iki kejem dinas, pokoke kudu sak rampunge. Lho, yo sampe ngeroncoti iki. Ngronsoti ya, Pak? Terapi. Anu to, apa ki kucule ngroncoti. Lah kaya bongkar. Bongkar pasar. Heeh, iki jenengmu sapa to, Dik? Parinasmo. Heeh, seliran. Tak kenal maka tak sayang. Mau aku demben sayang duwi kuntek to sik. Heeh. Ya kenal. Sing dereng tepang monggo ditepangaken, sing Ya. sampun tekan monggo dilaketaken. Oh, iya. Keparingan asma Mbak Titin Prahala Rumah Tangga. Yo. Mbak, oh, Mbak Titine apik.
Kere-kere no prahara rumah tangga Ya ki. sanget Mbak Mary niku maru kula niku. Wah, ki yo marumu to, Mer. Ora. Iya. Bekasku dipetitin. Lah iki dia maru ta. Ah, Kita kan berbagi suami. Ora. asem iki. Wah, mie dibagi. Piye lho Mas? Wong wedok iki kan ana paribasane. Paribasane piye? Dumewewe. Lume wewe. Ana paribasane Mas. Apa? Mboten turu, mboten melek luntung ngeten wite asem. Heeh. Mboten ayu, mboten elek udung kena ketonggo adem. Ya kayak ngene iki suasana ngene kan cocok to. Cocok. Wah, seksi. Iya. Seksi lho Mas. Heeh. Potongane wong wedok 145 ngene iki. 145. Tapi kok susumu telu? Cek to. Mas. Ji. Ro. Wo dudu. Dudu. Aneh. Kita sosro. No. Oh pengen nyanyi. Iya tuh. Heeh. Oh karo Ari. Iya. Heeh. Tumini arep pengen nyanyi nggih sapa Tin. Heeh. Timbangane ki kok luwih ngrusak prahara rumah tangga yo. Iku ketimbang gulung-gulung rawak tambane. Timbang gulung-gulung. Ah. Nah, kene Tum. Nggih. Nggih. Disukani dangdut ayo Kak Ari. Dangdut ben radek. Oh iya, engko ganti. Yo Mas. Kene. Nggih. Iya. Ya, lagi dari tadi lagunya yo masuk Kak. Jadi bingung gitu. Kamu dari Jakarta ya? Iya. Yuk. Kesini dong Kak Ari. Gak enak turun Kak Tumin. Hah? Turun kita turun ke sana. Enggak usah. Enggak usah. Ajemi.